sembah nuwun niki wau sampun kita pirsani wonten Sri Kandi jangkep cacahing wonten sekawan lan ugi niki mangke tansih wonten 3 babak lagi wonten tari anggodo kaliyan Anoman lan ugi sakibaripun anggodo kaliyan Anoman wonten turungga dengki lan ugi pamungkas ngatur mangke wonten tari rapok dina bareng kanthi pramila kagem para rawuh lan ugi dulur-dulur wonten ing dalu menika ampun ngantos pesesa kundur margi kita tasih kathah sanget atraksi-atraksi ingkang badhe katuraken wonten dalu menika kanca-kanca Batang Saren matur sembah nuwun lan ugi iki mau pripun masoni sing wingi welinge Pak Agus kalih Mas Gatang sampun nggih sampun apa dereng nggih alhamdulillah niki samangke panjenengan Bapak Agus saking bendungan matur sembah nuwun niki rawuhipun lan ugi ingkang derek-derek Amayu Bagyo adicara wonten dalipun Bapak Sugeng wonten dalu menika nggih kranten niki wedale nggih bagi kanthi saestu sumangga kripik gedang godhonge tela pitik edang sing penting rata niki mangke dipun aturke tetembangan lan ugi anggodo kalian Anoman langkung rumiyin niki permintaan pripun? Monggo Mbak Puri katurun jumeneng malih. Oke kalau udah. Iki kok ya dadi kok lah sampean lek gegem sing kuwi iki pancene ya ngomongi ora cocok aku terangno lek gegem sing cilik-cilik kuwi ora cocok ora cocok cocoke ya sing iki sing ireng iki mau betul sekali gimana ini Mas ada Mbak Puri ini tadi ada permintaan Mas Grandong Mas Brontoseno. Oh iya. Mas Grandong iki sing ngopeni bocah-bocah iki mau. Lah iki mau titipane Pak Agus sampun apa dereng? Dereng. Saking Mas Gatang. Iki tak tagih lho iki nggih kanca-kanca iki ya Pak Agus. Nggih. Kalau mau ugi wonten pamundutan Tresna Waranggono. Tresna Waranggono. Nggih, mbok pilih mangke dipun atus ini apa dulu Pak Kiron? Brontoseno ya. Aku boleh enggak ngajak temanku? Temanmu sapa? Ya itu. Sing endi? Kamu mau tak jemput apa? Ya gini. Pakai tangan yang ini aja ya, ini masih basah ini. Ora, ya aku yang ngajak konco toh. Kan aku enggak cuma sendirian. Kancane sampean toh? Lah piye? Kayak ngono lho. Loh, ya kan kita kan enggak cuman aku aja. Teman ya kancane telu. Tapi ki mbledak kabeh lho sing sitok sing ngono iki. Nyapok lho. Nyapok, kok sing Mbak Estuan kok iso tabuhane kok iso ngono ke piye? Katon wetek kabeh dilok iki lho. Oh, ibu dosensi terus. Nyalek ora kene. Ayo dijelem ae. Coba iki sing siji iki tekelen dan makasih Pak Sudres. Iki Mbak Puri wis kuwat lho marani. Oh, ora ya. Ora to. Iki golek kanca. Golek kanca. Ampreh ora keblegong. Adalah dia biasanya kisinan ben. Lagune iki mau apa? Brontoseno. Sewaya dur ya. Tak tuwonyo kene kok ya. Ya. Mangga. Rikata Dian Brontoseno. Go!
sendiri ya. Kancanya enuk kembali. Oh, iya. Boleh silakan enuk kembali ya. Terima kasih sudah mengancani. Iya. Ini gimana Pak Sutres? Ini sudah ya? Sudah dulu lunas Mbak ya, Puri. lunas ya. Dikarenakan di belakang ini sudah ready. Ya, tentunya kita kasih satu-satu dulu. Oke, aku enuk kembali. Oke, matur sembah nuwun Brontoseno pamundhut saking Mas Grandung. Oke, wonten dalu punika sampun dipun pinangkani, mbok bilih wonten wingking sampun siaga sampai koin jati wonten Anoman kalian Anggodo ingkang dalu punika badhe asung panglipur wonten panggung gembira Cipta Budaya. Kodlang
Sajake bocah mau ana kene. Ya kok wis ilang meneh. Layune kok banter meneh iki bocah iki mengapa ngegret ya maneh. Rastanya loyang gojolo jebul iki bocahe sira kok ya ayu bae pas pacakno iki ya suwe awake ora tarung dan kaya mangkon ayo tarung ditontok menang aku apa kowe aku ora mlayu mangkono ning aku tenteni kowe. Wah, yen kok ayo kene sapa aku wae. Wis tak manone kene tamake diamu ya. Oh. Tak pukul kiwa ndomu nengen. Tak pukul nengen ndomu kiwa. Yen kaya mangkono pancen kepet temen kowe yen maneh. Ayo yen kaya mangkono tokno kasetenmu praktanding lawan aku. Ditinggal lunga bejake gue. Wih, on belum ndok itu tapan opo yang gus. Lah. Oh, alah deblenteng to anggodo. Lopo awakku ning kasetenmu kaya mangkene. Kowe ora iso ayu sama aku. Kaya arep ayo ngene coba ayo tok kasetenmu sakro kamu. Mantep kasih. Ora apa-apa. Enteng. Lah, arep kabur. Wah, iki. Wes ya. Iya. Wes. Nah, elah. Gampia. Saka mburi ya saka mburi. Kowe tak arep saka ngarep endo. Nek saka mburi weh ora iso mlayu, Bu. Nah, anggota menang uruk weh. Otot kawan dalem mesti iki lho jendelane kayune jati. Wah, muntiar wae ayo. Iki kena iki. Wah. Hei, yuk. Iki awakku ki wis ringkeh, aduh mongkiar aku. Ndok, oh jebul kaya ngono ndok. Iki kowe tak nek apa? Ya wis, ajur. Tepuk tangan. Bulan keduaan teganane nomor.
Apa iki? Ayo to brik, ku nyapa? Ya. Sumuk. Judul baju. Oh. Ayo, mikmet ayo mikmet. Lagu ini sembarang. Ayo, bantu manut tanganmu. Ninggal tresno. Ayo karo nyuwun pamit mundur riyak-riyak.
tontonan. Yuk. Seperti biasa, 1, 2. Ya wes ya. Makasih. Oh, Pak. Yo. Niki mekaten kala wau wonten anggota kaliyan Anoman